Oh iya. Anu Oh anu iya. ngangge Oh, iya. anu apa ki Iya. Terus anu tanda toh. Isyarat. Heeh. Oh iya. Mergo wong lanang tuh juga harus menghormati harkat martabat Kuwi seorang wanita. Kuwalik, Ndeng. Nggih. Ketok lho. Pripun? Iki kurbane obat jamu kuat iki ya. Kowe iki no ndang balangno. Ndang. Hei hei hei. Balang ki yo adicara sesungkeman. Lah lah lah, bocah meduk. Sing sungkem ki sing wedok ki lho sik. Sik. Mugi-mugi katapi. Jangkrik kowe. Pripun anggenipun nyuwun dipangestu pinanganten kekalih nyuwun Kanjeng. Kanjeng. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Ridho lan hidayah tumurun wonten ing keluarga agung Bapak Lurah sak keluarga. Nggih. Mugi ndadosaken berkah lan barokah lumeber sakyaning para masyarakat wonten ing Kromasan. Allahumma. Amin. Masya Allah. Kula niki kaya-kaya petangan budi kalian Mbah Lurah. Sebabe, Mas. Ewa semanten saben beliaunya menika tindak wonten pundi kemawon, kula niku selalu dipun kanthi ya, Mas. Mesti diajak. Heeh. Dalu niki bertepatan nyinggaken wonten ing Bale Wisma, wonten ing samudraning bebrayan keng putra kekalih Mas Muhammad kalian Mbak Eki. Leresipun ngoten nggih? Nggih, Mas Eki, Mbak Eki menika putra saking Bapak Kepala Desa. Nggih nggih, alhamdulillah. Mula Mbak Eki kalian keng garwa Mas Muhammad insyaallah anggenipun nuhoni wajibipun syariat ing agama. Betul. Lenggah wonten ing Bale Wisma insyaallah dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, bagya mulya tentrem lan tinata. Allahumma amin. Selamat donya lan akhire. Saestu, Mas, seneng dadi manten aja dadi manten kuwi nggih seneng-seneng. Nah, nggih, mula dalu niki piyayi sak menten kathahipun mboten kok wujudipun namung ming pengin golek hiburan mboten. Niki katitik keikhlasanipun para warga masyarakat Kromasan secara khusus, secara umum tetanggi desa wonten ing Kabupaten Tulungagung menika nggih njurung ndedongak dumateng Mbah Lurah sak keluarga, Mas. Niki mula hidayahipun ngeten iki. Pinten-pinten dinten sampun gelar reramen kados ngeten iki. Nggih. Campur sari orkes ora ana mandeke njur penutupan tesik wayang kulit. Nggih. Niki yen didadekke dhuwit pun pirang atus yuta. Mongko ngunduhe temanten sik sok Rebo. Niku sok Rebo ya sik diramek-ramekke neh wayang kulit Mas Minto Darsono. Lah iya. Nggih, jajal. Lah, iki gembos sik enek ra, Mas? Gembos pun mak bali, Pak. Lah yang gumun lho. Wong jenenge bola-bali melu tanggapan lho. Kok iso lho rene iki ndak nggawa jarit iki lho. Sing salah dudu gembos. Lah sapa? Sampeyan wong ngono sik mbok jak. Lah aku kok ngurusi gembos ki bangkrah apa? Ngono kuwi ya kudune sesuk tetep dipertahankan. Oh. Nganti ngampil sarunge Pak Giyono. Alhamdulillah. Mula dalu niki kula kali Mas Kluthuk mboten ngirangi raos hormat Mas Minto. Subasita sopan santun adat ketimuran, para sesepuh pinisepuh lenggah, para alim ulama lenggah, para tokoh masyarakat lenggah dan dipun rawuhi kala wau Bapak Wabup, Bapak Haji Baharudin. Nah, salah satu kekuatan ing antarane ulama umarok dadi siji. Niki Kuwi sing dawuhe Mbah Abu. Mbahmu. Mbahmu. Nggih. Kula alhamdulillah menika Mbah Lurah sak garwanipun. Masya Allah. Kula lagi teko nuteng mburi pethukan Lek Semi iso sumai kaya ngono. Lek Semi sing masak kalih Bulik Kemi. Sing masak sapa? Lek Semi kalih Bulik Kemi. Rawone enak apa ora? Rawone sedep, kluwake mantep, ya mek siji krupuke mlempem. Lho kegrujuk karo Lah yo duduh. kena duduh to, Mas, dadi yo Iya. mlempem ngono. Mula Nggih. Mas Kluthuk iki nderek-nderek mangayu Pak gak lho, Pak gak melu lho. Coba. Sapa nek ora karo awakmu ya. Alhamdulillah. Arep karo sapa neh coba Lah, nggih, saiki sapa matur neh? karo warga masyarakat Kromasan aja kalah karo adimu. Kromasan ini menjadi percontohan, Mas. Contohan Pak niki rumah. Sejatosipun pangapunten. Kudu Mbak Lurah iya Loh. contoh. Gitu contoh, Mas. Contoh. Kromasan ini warga masyarakatnya yang guyub, rukun, Bersatu padu, ada tongkat estafet keharmonisan dan kesejukan. Iki lho. Dadi Mbah Lurah ki mengajak masyarakatnya ngejak tentrem, ngejak ayem. Mbah Lurah iku tenan, ora kaya Mbah Lurah sak Tulungagung iki, nuwun sewu. Ora kaya Mbah Lurah Kromasan. Pripun? Dalam rangka meresmikan gazebo nanggap wayang lera Mbah Lurah Kromasan. Matane. Kok ngresmekne gazebo piye to? Wong kene iki wis genah enek dampar keprabon. Lah iya, ngresmekne gazebo karo ndhawuhke putra lan putrine. Gene ngerti to? Nyatane ing dalem menika sampun kelaksanan, Pak Min. Heeh. Kula seneng ya. Ora seneng kepiye, Cobi? Sampeyan rada rono, Mas. Rada rono. Sing delok ning dhuwur gazebo lho. Nyapa? Kaya wong Pak Pikep kok kene. Kuwi iki jane Mbah Lurah ki pancen nggih fasilitas karo masyarakat ngono. Kuwi ketok sing beceke akeh lingguhe ning kono kuwi. Kok beceke akeh ya pancen kuwi lenggahe khusus masyarakat umum kok iso. Nggih. Wis pokoke alhamdulillah, Pak Minto. Heeh. Alhamdulillah ing dalem menika Kromasan menika Mbah Lurah ndhawuhke putra lan putrine. Alhamdulillah. Niki nun sewu kula ya sok kala niku nun sewu ya banyol ya tutur-tutur. Mantene lanang kuwi lho. Muhammad leh grapyak kaya ngono kae. Asmi. Asmi. Dituturi sing apik. Nggih, Ben Asmi. sukses le omah-omah ki Ngono, carane Mas. piye? Ngono. Ngeten. Mbah Lurah mbok menawi aja meneh kok Mbah Lurah. Pak Mudin Kromasan iki kira-kira ora paham karo ramalan kuwi. Pak Mudin Kromasan ki Kira-kira ora paham. piyayine ki tawaduk lho. Tawaduk tapi nun sewu. Yen awake dhewe iki Ora apal karo ramalan kula, Pak. Ya jelas lek Pak Mudin iki kan khusus iki babakan agama. Leres. Lek ramalan nomor awakmu Lah kok nomere nyapa to, Pak Minto? Lah ramalan ki biasane lek warga utawa akeh wong omahku yo ngramal bareng ngono. Tegese kok ngramal bareng wong sampean ki ora tau tombok ngono lho. Titip. Titip tapi lah yo sithik sampean iki. Iya. Ngeten, Pak Minto. Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mbah Lurah lenggah. Lenggah. Mbah Mudin Piyayine pancen ora banyak bicara, Mas, Mbah Lurah ki. Tapi secara bukti otentik realitanya itu luar biasa. Iya. Tapi Mbah Lurah ki sing piantun sing saudarane pejabat sing sak-soki Mbah Lurah. Pancene ngono, ngono lho. Ya sok ana sok ora, dadi iki kadang-kadang Kowe iki contongmu ya mesti ada terus kok iso. Dinamika kehidupan itu pasti ada. Ngono lho tak omong iki. Nuwun sewu nggih, Pak. Miturut ramalanmu piye? Niki izin anu Mbah Lurah. Mbah Lurah mungkin tidak menyadari bahwasanya pada malam hari ini adalah hari yang spesial kanggo temanten kekarone. Masya Allah. Karo temanten kakung, temanten putri. Iya. Loh, spesialnya di mana? Spesialnya ngeten, Pak Minto, nuwun sewu. Iki dinane apa? Dinane iki Minggu. Minggu wetone Wetok pasarane. Pasarane Minggu Paing. Paing. Minggu kuwi 5, Paing Paing 9. Songo. Jumlahe 5 karo 9 14. 14. Gambare 14 menika pesta, pesta. Sama tekok nomor yang waktu Pak Minto. Kuwi lurah barang kok menuju apa pekat lho penyakit masyarakat. Iki ramalan iki. Angkane 5 karo 9 jumlahe 14. Tanggale iki nek ora salah tanggal 12. 14 karo 12. 14 karo 12 26. Gambare 26 aku wis paham. Pengate kok nomor ora 12 mu gambare jaran. Jaran nyeletak sampean. Ngene kudune ya. Yo ora apal, Pak Minto, ora tau tombok. Nggih ular-ular ning anak putu. Anak putu diular-ulari togel itu bisa. Lho, lah kuwi kan menjanjikan lek umpama menjanjikan ki lek menang lek kalah jeleput. Sampean ki anu Mas, pangapunten. Niki bocah niki pun penting penggali. Nah, pun lerem pikirane. Niki ki ramalan pun diracuni babakan sing perkara pekat penyakit masyarakat. Wis beda. Wah, benten. Wah, kula sakniki tombok nomor ora tau, Pak. Ora Syukur, syukur. Sakniki kula GI. Sakniki. Hah? Kuwi apa padha wae jalure kok iso. Langsung oleh ngono lho. Lah meh lali neh Pak Minto iki malah. Jumlahe 26. 26. 26 bulane Oktober. Oktober ki wulan pira? 10. 10. 26 karo 10. 36. 36. Gambare sepeda ontel. Mas, ojo ganggu. Iki bocah ki lagi ning-ning. Ilmu lho Pak Minto, Pak Minto ilmu. 36. Gambare apa, Mas? Beda. Jawa tasnya. Kok iki ketularan kae kok. 36 taune 2020. 2020 iki angkane 2025. Yen dijumlah 225 9. Nggih. 36 karo 9 36 karo 9 45. 45. Niki lho, niki lek ora paham. 45. Mulane wis pas sengaja ora sengaja penyipun Bapak Lurah Kromasan ndhawuhke putra lan putrine. Ing dina ing weton iki jumlahe 45 ki saka tembung wong Jawa aja sampe lali papat kiblat lima pancer. Masya Allah. Ya ampun, rupane kaya ucok bakal nih kaya penemumu iso apik lho. Tegese papat kiblat nika temanten kekarone Mbak Eki karo Mas Asmi yen jedaupan wis ketemu jodone aja sampe medhotke silaturahmi. Mas Asmi ya kudu srawung karo dulure Mbak Eki, Mbak Eki ya kudu srawung karo dulure Mas Asmi. Asmi. Tegese etan kulon lor kidul ya kudu disabani. Papat papat kiblat lima pancer ki wong tuwa dolan rono-rono ning tetep magrok ning gone wong tuamu. Macep ning kene. Ning kene. Paribasan Mas Asmi iki manten anyar aja sedina ratu sewengi. Iya. Kok kingko turu sesuk tangi jam 12 awan ora sah kaget Mbah Lurah ra mungkin nyeneni. Mergo Mbah Lurah kuwi tresna karo sampean, sampean wis dianggep anake dhewe. Nah. Apa meneh asmane sampean ki Mas Muhammad Asmi, Sapa kuwi? Mas Muhammad Mas Muhammad Ulul Ulul Asmi. Iki namanya wis lafate wis lafat Islam. Padha karo anakmu le jenenge. Nggih, anak kula pun gantos sakniki, Pak. Sapa? Eko Saitonirojim. Tutuku ya, tutuku ya. Tak minta. Amino no wong Eko aku dhewe kok. Iya. Lane aku ndek iki wedi anak tak jenenge kuwi kok nuwakal tenan dipae. Lah iki lek mu tresno karo Mbah Lurah kok iso. Mas Muhammad, ndi wonge? Mi, oke, sip. Kayak cah pondok ya. Loh, mula Dadi ngeten. asmane Muhammad kuwi saka tembung nyuwun syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mas Ali. Sampeyan wis daup karo Mbak Eki. Eki. Sesuai dengan asmane jenengan sing berlafatkan Islam. Islam. Nun sewu nggih. Dadi Iki lho, Mas. wis dedaupan Dadi lho. kowe menok kowe kenyak tuapuk lambimu lho ya. Isinku ya isine Mas Minto. Iya. Ngono. Iki nuturi manten lanang iki lho. Kowe iki ra pengalaman, aku iki pengalaman. Pengalamanmu sak pira? Awet no. Kaya dhuwur aku to. Dhuwur kowe kotak. Ngono. Ora aku kuwi celelekan lho kowe iki. Dijak omong-omongan apik. Kan iki contoh. Iya. Iki lho nggo contoh. Iya. Ora ngengkel bae. Wis to bene. Tutur ya bene lek urung nglakoni kaya Mas Titik iki tutura lah. Lah, ora percaya. Lek sing nuturi niki, Bos. Lah Sing iki lho. tak jokke iki sing sepuh. Lho iya kok, realita. Sing tuwa sing njur engko Nah. lagi penguate. Boleh kita sebagai entertainment loh. Nuturi iki ya sing apik. Apik Mas tak dukung. Asmi. Eh Jos Mas Asmi mau ning jero kleru Mas Asma pundi ngono kuwi piye? Asman biasmu. Ayo ngono. Sampean lafate asmane wis berlafatkan Islam. Islam. Sampean ditemokne ini suatu nun sewu. Jodoh ki tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Nah, iki lho. Engko yen tumindak nun sewu ya, tumindak ya. Sunah Rasul ibadah. Sunah Rasul ibadah. Ngerti apa ora? Paham ora? Sunah Rasul paham ora? Anu, oh iya. Anu oh, anu iya. ngangge anu apa ki Iya. Terus, anu tanda toh. isyarat. Heeh. Oh iya. Iya. Isyarat-isyaratnya sing jelas ngono lho. Lah sing ngono kae lah Pak Minto nyapa to dadak isyarat berang wedi dah aku ya. Ya. Sama soy. Anu tumindak ya ta. Ah wis kuwi mau lho ibadah ngono wae. Seneng oleh seneng ning aja gobras gabrus. Lho, Sampan kudu wudu dhisik. sik to goblas gabrus kaya kucing e rumangsamu. Lho kadang-kadang kan wong enek lagi seneng-senenge kan sak penake dhewe. Ning saya yakin bahwasanya Mas Muhammad Asmi iki insyaallah beliaunya akan nindakake apa sing dadi dawe agama. Tuturono Wudu dhisik. engko bar ya. Wudu. Wudu Pak Minto. Loh, suci lho Pak Minto. Mergo awake iki tumindak ngono kudu suci. Nyen Mergo suci. sok ben ki yen duwe anak bisa dadi anak sing soleh lan solehah. Amin. Ngono lho. Ngono. Lek wis wudu, bojo ditari. Hah? Ditari sikno Pak. Piye? Sik to, Loh. si Mbak Eki Iya lho. tawani. Tawan awake dhewe njaluk. Mergo kadang-kadang awake dhewe lek njaluk wong wedok ora gelem kuwi jenenge wong wedok sing ora ikhlas. Kuwi dosa awake. Ning kudu padha ikhlas. Padha ikhlase. Weh, Kudu njaluk ning wedok, sing wedok. Ah, si sapa Asmi Asmi njaluk sing nggone sing wedok Eki. nek muni. Yang Weh, yang piye? ayah minta. Weh. Dadi Lho iya lho. bloko sudah. Bloko no Pak kudu padha ikhlase. Nggih to Pak Minto. Lek Padha karo awakmu lho ya. leres no, nggih Ya. no kula nggih ngoten. Kudu nyuwun sik ayah minta. Loh. Lek wis wong wedok nyauri, Nggih, Mas. oke Mas. Sampean aja langsung Bergerak. bergerak. Ndonga dhisik. Apik. Wong Jawa ki punya lidah yang basah. Untuk baca Al-Fatihah. Biar sekali melangkah. Insyaallah oleh rezeki sing barokah. Ah iki. Yen wis kaya ngono arepe tumindak maos bismillahirrahmanirrahim. Kulhu pisan, surat An-Nas 1, Al-Fatihah ping 1500. Ayat kursi ping 750. Al-Fatihah ping 1500. Sik, Mas. Mas Kulhu. lak kerinan. Kulhu kuwi ping 1, terus surat An-Nas 1, Al-Fatihah ping 1500. Tak jamin. Iso syariate pas. Eki keturun. Lah ya suwi ngono kok iso. Wis pokoke padha ikhlase. Kudu padha ikhlase mergo lek wong wedok disuwuni ikhlas, sing lanang nyuwun ya ikhlas, insyaallah keluargane dadi keluarga sing Saiki sakinah lek mawaddah ngene, warahmah. umpama wong lanang nari ibuke. Nggih, Bu, nyuwun. Nyuwun. Terus sing Terus ibuke mangsuli. Alah mah, wesel ngono Nah, piye? yen awake dhewe meksa niku dosa, Pak. Sing dosa Awake dhewe wong lanang. Nyapa? Mergo wong wedok sik kesel. Nggih napa mboten? Wong wedok sik kesel aja dipeksa. Mergo wong lanang tuh juga harus menghormati harkat martabat Kuwi seorang wanita. kuwalik, Ndeng. Lek wis qabiltu nikah, apapun yang terjadi, separah apapun, sekesel apapun, lek wong lanang njaluk kudu diwenehi, kuwi ngibadah ganjaran cadongane janah. Lek ra dilayani dilaknat karo malaikat. Kuwi lek kanggone sampean. Heh? Berarti iki dalang haus iki. Lah iki kok dalang haus, iki gelem ra gelem nek sing wedok wis ngepleh-ngepleh panggah makan. Iki Lah wong iki iki ro wedhus mlaku ae, waduh iki. Mulai kok mulane mongi kok wedhus. Ora oleh, Pak. Yo itu boleh, tapi secara tidak langsung ade wong Jawa yo kudu bisa ngerti apa sing dadi karepe wong wedok. Leru. Leru. Mulane lek sik arep dikobil tune kakah arep dinaib kae, kuwi kudu janji. Yang iki awake dhewe neng naiban. Diijabke karo Pak Naib. Kamu harus berjanji sewaktu-waktu saya minta harus dilayani. Kuwi tulisannya sing gedhi. Engko lek pancen wong wedok nampik kuwi diduduhke iki. Iki lho. Iki jane wara-warane sapa to iki jane? Aku kok rumasaku ra bimbian ra enek ngono kuwi to, Pak. Pak iki. Nyapa? Ki kok ketok lho. Nggih. Ketok lho. Pripun? Iki kurbane obat jamu kuat iki ya. Kowe iki ora kaya ngono kuwi. Wong jenengan iku yo kudu mboten lho, Pak. Nek diomongi Mbak oh, iki. Ngene. Nalika mbiyen ning gone naib lak mesti ana sumpah prasetya. Bener, senajan to mbiyen paribasane enek mas kawin ning sewu. Saya itu berbicara realita. Anu Asmi. Nun sewu nggih Pak Minto. Iki jujur Pak, kula niku lek banyol ya tapi saya itu berbicara yang realita. Iki edukasi. Nyata, nyata. Nyata. Aku ki rabi ki 15 tahun. Geger ya ta. Masya Allah. Eh? Berarti lemu nggawa keluargamu ki anu Mas. Piye ya nek ngarani? Kalbune kuat kabeh. Ora jane. Lho ora tau geger kok. Aku wedi karo bojoku kok. Lah kowe nyapa kok dadak wedi barang. Lah wong kono wedi karo bojone kok nuturi liyan. Mboten. Tegese ngene. Kowe iki Tegese iki karo- temanten kekarun iki aja rebut bener ning rebut salah. Nah, Aja dadi pasangan sing kepo. Sok kala enek pasangan sing pengin roh HP-ne bojone. Ning kuwi aja. Mergo kowe kudu percaya karo bojomu. Insyaallah yen kowe percaya karo bojomu, ora buka HP-ne bojomu, kuwi dadi keluarga sing harmonis. Mergo apa? Sok kala itu yang menjadi derdah, yang menjadi permasalahan. Kuwi sok kala ora percaya karo bojomu, ora percaya karo pasanganmu. Nah, iki lho contone iki. Aku HP iki gletak-gletek wis ora HP. tau tak dokok ning ngendi tak delikke ndak. Ning HP. bendina kuncine tak ganti. Ketoke mbiyen Ketoke sampean ki tipe dalang ya konter. Nyapa kok dadak kuncine Loh, diganti. ketimbang menimbulkan masalah lebih baik kita selalu ganti kunci. Aman, aman, aman. Eh, sampean iki angel. Aman, aman. Ngene, Pak Minto. Nah. Ngene. Jujur iki koyo kula Pak Minto. Terus? Kula niku HP ra tau tak kunci Pak Minto. Jujur demi Allah. HP kula ra tau tak kunci. Ning kula duwe HP sitok neh tak dekek jok mobil. Lah, padha. Weh, iki lho Padha. layakno konangan iki. Layakno kowe main belakang dengan istriku kowe. Kok iso? Harus. Kok iso? Main belakang itu penting, harus. Gila nih, nek giyeting aku sampean. Giyeting aku. Kaya telan HP-ne mbok kejok layakno niki wae entuk telepon Sik Mas. tote kok Mbah Lurah, Mbah Kedek barang iki. Tau main belakang ora? Rugi. Tak omongi. Apa Mas? Ketok iki lho sewu. Pripun? Sing diceluk iki kleru. Pripun? Ketok iki jalan kali wungu ketok iki. Giyeting ya aku. Lah nyapa to? Jenengan niku koyo Main belakang ini yang tidak sehat. Oh, betul. Ngono lho. Oh, ya sehat, kadang-kadang. Secara politik tidak sehat. Ngono Sehat. lho. Jujur menghancurkan. Nah itu. Jadi yang dimaksud Mas Minto, Lho. main belakang itu orang yang tidak sehat. Berkhianat. Nah, sing apik dalam ketransparanan, dalam kejujuran itu mutlak yang dari depan. Lah ndak transparan aku ya moh. Lah, Wineh lho. Iki. Transparan itu terbuka. Jujur, jujur. Ya jujur, transparan, terbuka. Nah, nek ora dibuka, Ora marem. Ya ding. Tenan kok. Aku greget. Iki cara ngene lah aku dadi wargane mbiyen. Ora tak pilih kok. Heh? Lah iki nom-nomane mesti celintisan iki kok. Sapa sing ngomong? Lho, panjenengan no. Lah iya. Berarti ya tenan, mbok ditulat Mbah Lurah menika kromasan. Mbah Lurah Kromasan. Nyenengke kok. Antenge kaya ngono. Anteng, Mas. Alime kaya ngono. Wah tenan nek Mbah Lurah Kromasan tenan jujur anteng alim sangkek primpene. Wah, iki malah ngedu iki wis. Bu Lurah lenggah lho niki. Bu Lurah lenggah lho. Bu Lurah niku sinten mawon dipun salami. Dipun salami Mas. Ora bedak-bedak. Aku ki wis saged maca lho lurah sak kecamatan Ngunut ki sing jujur endi, sing alus sing endi, sing alim endi. Aku ki ngerti kabeh. Sing paling jujur lurah Ngunut ki mung loro. Sepundi? Kedek karo Sanjun. Jujur niku. Jujur alim. Jujur, Pak. Berarti tak omongi. Ngakoni dhek. Ngakoni piye? Ngakoni nek ra jujur karo bojone. Berarti jenengan yo betik berarti. Eh? Kok iso? Berarti panjenengan yo ora tau jujur. Sapa omong aku lek ra jujur ibuke nesu kok. Lho, lah wau. Hah? Jarene wong lurah sak kecamatan Ngunut sing jujur loro. Mas Mbah Kedek karo Mbah Sanju. Heeh. Berarti lah jenengan melu sing Aku apa wilayah Ngunut? Saya kan wilayah Rejo Tangan. Iki wilayah Ngunut, lah Rejo Tangan sing marai. Ngono. Dadi iki sing memprovokasi rono, ngono lho. Kowe ora sembrono. Pangapunten, Pak. Apik elek kuwi gumantung saka awake dhewe. Wong kuwi sok kala nyawangi awake dhewe apik, ning penampane wong liya urung tentu yen apik. Wis penake ngene Mas, lek pengen eruh elekmu, teko wong sing ra seneng karo awakmu. Lek pengen eruh apikmu, teko wong sing seneng karo awakmu. Wis titik. Apik elek ora kudu digoleki. Nah, ning kudu diintrospeksi diri. Kaya ndene manten. Manten ki nek saiki kaya api-api oh, ning nek kudu iso nata mengendalikan diri. Itu masa-masa dalam berumah tangga itu butuh proses. Ngono lho. Mula nyapa kok manten ki mesti sakral. Kowe lak ra tau to ana manten didelehke gerdu lak ra tau to. Manten mesti sakral didelehke. Enak manten deleh gerdu enak. Enak iki mbiyen digrebek. Awakmu. Ketangkep to kowe. Langsung diijabke ning gerdu. Eleh wong ya ngenteni sampean to aku. Lah iya wong loro. Kuwi ra ngerti. Iki pangapunten, Pak. Dadi secara hukum Jawa, mula wong Jawa ngepake jawane, manten ki ora ninggalke janur. Arep ning ndi nggone mesti manten ora ninggalke janur. Sebab menapa? Nek wis titikane ana janur kuwi berarti ana titikane wong duwe gawe. Nah, janur menungso ki janjane awitane sangka nur. Cahya. Nah, nur kuwi cahya, jan kuwi janjane. Mula manusia itu semuanya mendapatkan cahya. Gari awake dhewe leh ngobati kepiye. Mula janure lak mesti digawe ngeten iki. Dieto-eto kados rante. Rante iki apa? Iki dieto-eto kaya rante ngene iki. Rante kuwi tegese silaturahmi. Jenenge menungso kang urip ning alam donya aja sampe medhotke silaturahmi, mergo silaturahmi kuwi padha karo nyedhake rejeki. Enek meneh janure nalika temu kuwi iso diarani kembar mayang. Kembar mayang ki lek wis bebarengan urip kekarone kudu mayang ki madhep manembah nindakake sembahyang. Nah kene ngono lho sing tastes kembar mayang ki lak mesti rena-rena ana wujude kupat. Kupat ki ngaku lepat, temanten kakung yo ngaku lepat, temanten putri yo ngaku lepat. Tutuplah lembaran yang lama, kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Ora liyane kupat mesti ana lepet. Lepet ki disilep kanthi rapet. Jangan sampai pasangan itu membuka aib rumah tangga masing-masing. Iki lho Mas, niki cetha. Tur meneh sik ana sajene barang. Lek didhaupke kae ana sajene kuwi buceng. Buceng menika yen mlebu kudu kenceng. Tegese yen mlebu Mbak Eki mlebu ning atine Mas Asmi kudu dikencengne. Mas Asmi semono uga tresnane ya kudu dikencengne mlebu ning atine Mbak Eki. Buceng tumes mlebune kenceng metu kudu lemes. Tegese metu kudu lemes, dilemeske penggalihe, dilemeske pikirane. Luwes rawunge. Luwes rawunge kudu sabar, sabar kuwi subur, ora sabar mlebu kubur. Alhamdulillah. Niki lho Pak. Dadi tatas titis tetese kepenak. Kula lek jelasne ngeten niku kene iki rumah tangga awet. Mengko dibablaske lek pitutur luhur kagem temanten ya. Iki diselingi lagu dhisik. Lagu lho. Hitungane wong Jawa nggih tetep kudune hiburane, Yo. Pak. Oh, ngaten. Wong nu nek sepaneng terus ora kepenak. Tenan aku lek sepaneng lu yo malah kaya wong stres. Aku ndang golek kanca yo nyanti golek hiburan Wis ngono kok aku. kono neh mesti kok yeting aku. Lah timbang stres, Ah, wis. stres iki kembange wong loro lho. Ya. Loro iki kembange wong mati lho. Apa pengen kowe mati nom? Kula nek mati mboten pengen, nek ajeng jenengan selip monggo. Hah? Lek kuwi ra mungkin diselip, mergo duduk oh, diselip koyo gabah ngono. Mangsane. Ya, Dok. Kaya ngapa? Iki Iya. kagem para sepuh sik diaturke mligi kagem Bapak Markam. Sing pundi, sing pundi, sing pundi? Iki ngersake kacu kuning iki mau ngecak pesen. Napa? Kacu kuning. Eh, Kacu kuning. pas dicetik. Kacu ndeng. Yo, digarap Sragenan. Sinten sing nembang, sinten? Saka Mbak Diah, Mbak Lilis, Mbak Luki karo Mbak Punjung. Ngadeg, ngadeg. Sik, Ya. ngadeg, ngadeg, ngadeg. Jajal Ya, ngadeg sik, coba. sepotmu, sepotmu jajal. Mas, sepotmu coba kene, kene, kene. Ya. Ya. Sama, ayo celok ngadeg. Sik, Iki dicelok ngadeg. pundutane Bapak Markam diaturke. Nek nek iki pas, bocah Ya. sakmene iki senengane kacu. Ngono. Kacu kuning iki pas. Ya. Ya. Lho iki jelas tok. Mikmu rada didekene lho. Ya. Wah, kowe aku lek ketemu iki aku mau rabi saiki aku. Lah napa, Mas? Kukune dawa-dawa. Kukune Kukune dawa ki mesti bocah ki lumuh ra gelem masak, ra gelem mbah-mbah. eman-eman. Eman-eman. Mergo leh ngeman kuku-kukune Iya. leh apik. Iki. Kalih Mbak Elis, Mbak Iki aku yo gak. Sulis. Awake keputihan iki. Piye to, Mas? Iki lek metu mesti gak seneng. Isine ning jero omah ae ra gelem blonjo ta iki. Pedireng. Direng. Ya. Dene iki. Ngene ngene rek. Iki ya ra ireng ra putih. Gak seneng aku ya. Lah ngopo, Mas? Anu rambutnya iki bocah iki hidepe dengkeng iki. Lah kepiye? Iki bocah iki nun sewu. Kala iki bocah iki seneng nyawang wong lanang sing luwih ganteng timbang bojone. Wah. Kenean ki. Ngene iki ngono kuwi sumum aku. Sing kene iki man iki ora gelem Wes. nyambut gawe nglintuh. Nglintuh. Iki wegah kenek panas mergo Ah. ireng. Iki nek nyawang luwih nyenengke wong liya timbang bojone. Iki mesti setia. Gak sip iki. Loh, pripun? Bathuke nonong. Lah wong wedok nonong pra ya apik to. Bathuke nonong ki mesti nun sewu mek ning omah tok ora gelem mikir apa-apa sing mikir wong lanang. Loh, loh, loh. Ngene iki. Kowe iki apa-apa kok mbok? Alah alah apal aku sing ngene iki. Loh, lah nek iki loro iki. Wis gak tak rabi ngene iki ya. Lah terus? Iki mesti terjik panganane ngene iki. Wah. Iki lek ra nun sewu iki lek ra daging moh iki. Loh, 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 loh. Kowe iki kok paham to? Boros. Masya Allah. Kowe iki kulino ngerti urusane wong wedok loro iki jajal. Alah kuwi malah ngentek-ngenteki wong lanang kuwi. Loh. Loro iki. Ragate akeh dulu to, rupane ayu-ayu resik-resik. Iki nun sewu dhuwit blonjo sak kala entek tukokne skincare. Loh. Iki sitok iki kaya Lah, lek iki jos aku iki cocok. Lah, pojok kuwi. dhewe kuwi seneng. Iki aku cocok. Iki sembarang doyan. Mbok pakani lodeh ya gelem, sambel bawang ya gelem, uler Hongkong ya gelem iki. Rumangsamu kaya murai batu wae kok iso. Oh. Yo, kaya ngapa? Neng kene iki, Mas. Cek. Awake dhewe nuruti penggemar utawa pecinta wayang kulit. Cek. Dadi kabeh mau digawe rata, sing tegese sing sepuh ya keturutan, sing enom ya keduman. Leresipun antawisipun wonten lagon, lucon, lajeng lakon. Nah, niku. Nggih. Ora ngerti. Leres. Masmu ora ngerti lagon, Lagon, lucon, lakon. Kuwi ora mudeng. Lek lagon ngertos lakon, lek lucon oh to. Lucon ki ya kaya awake dhewe engko nek bar bali rampung njur nemoni Mbah Lurah badhe nyuwun artol lelucon. Nah. Kuwi lelucon ngono. Nuwun sewu, Mbah Lurah, gandeng sampun rampung lek kula nyambut damel wonten ngriki. Nggih. Niki lajeng kados pundi le Maringi. arta Lelucon. lelucon kula. Ngoten. Engko aja nganti kleru, engko aja dik becekan duweke. Ah mbleset to niku ngoten. Dibablaske ya, Mas. Siap, siap, ngoten. Iki ana pundutan sangka ingkang mengku gati jenengan didamel Ken ndamel pragmenan ora ketang mung 2 menit. Ayo pramen ki sing jumbuh kalih nggen pahargyan dalu menika, Mas. Ngoten, nganu mawon dicuplikke leh prosesi temu manten. Nah, prosesi temu manten jur lare nem-nem sing ora ngerti ben dunung. Ngoten. Oh, ben dunung. Cara wong dadi manten ki kemasane kudu kaya ngene, nganggo adat Jawa ki ngene. Nggih. Nika sawetawis ngampil MC-nipun anu Jalaluddin MC Beken. Ngoten. Anu Mas, calon bojomu cepake sik, calon bojomu. Nah, Sing calon bojomu. Ah aja iki, ya iki yo sik kenomen. Kenomen dadi ibu ra wangun. Lho iki ra cocok iki. Soale nggon weton beda, nggon weton. Delok anu wae sing ngene. Nggih percontohan ya. Iya. Sing iki sik njajal nggih percontohan. Nah, Ini, Nduk. kuwi ibune temanten. Niki ben bojone niki. Oh, bojone. Kok ibuke. Wah, Kok kaya gerdu. Wong wedok kuwi nek nggon ayem pikire, tentrem nggon atine iki ngene iki, sumeleh. Wong sing semeleh iki Semu. Iki malah rencanane karo Mbak Lurah Krumasan ora oleh mulih pipit iki. Lah damel napa? Arepe nggo kentongan beli desa. Ayo tutuke nyilih tekmu kuwi. Diarani wong wadon sing gelem semeleh tegese balung suwal ki kaya Mbak Pipit. Cobi, cobi. Eh, Mas Luthuk saking riko. Bojoku sing ndi? Bojomu iki kowe kok nggo buntut barang ki apa to, Nduk ki? Besok bangsane. Kok godi men. Kowe milih iki apa milih lek semi? Lek semi nyepak kono kae. Kono rada rono lho. Tak temokne sik kok iso. Godi bojoku. Iringane napa, Mas? Iringane anu Ajenge panggih to niki? Nggih. Iringanipun anu Iringane anu apa, Mas? Eh? Sing penak apa? Iringane papala. Papala. Kok papala mbahmu iki kok iso. Ya sakral no. Nyuwun sahyaning purtami ingkang dat kinurmatan. Ing samangke sampun titi wanci anggenipun adicara panggih pinanganten. Ing samangke kadheraken para pira pradangga kanthi ngungelaken nggih menika kodhok orek. Nah, ini tenanan. Wah, sakral. Dumateng para bapak saha ibu ingkang dadi kinurmatan. Ing samangke panggihipun pinanganten kalih sampun kawis poro cih punika. Jengkaripun pinanganten putri ingkang sampun mijil saking Gunung Bulu. Kok weton genggek, Mas. Kok kono ki lak ya enek desane Bulurejo lah enek to. Tak kira lek Ing samangke temanten putri ingkang mijil saking Bulurejo pikantuk pinanganten ingkang mijil saking Kaliwungu. Ya, aku tukang nambang. Lah iya, kono kene padha wae kok iso. Sampun tumapahe adicara pinanganten kekalih anggenya dedaupan sineksenan sayaning para tamu ingkang dadi kinurmatan agriya agriya tumapahipun adicara pinanganten kekalih. Bojoku kena stroke. Mlakumu ya sing apik, manten ki sing apik, ora Sing ngono. halus. Mas aku lali. Lah aku biyen digrebek kok, Mas. Ora ngene iki kok. Ya sak grebek-grebek kok iki nggon prosesi tenanan kok iso. Piye? Pinanganten kekalih kapanggihaken wonten ing dinten Minggu Akad. Ya. Eh, Minggu ki ya akad. Minggu Akad ya. Wah, leset. Iki lho kaken kumpul Jalaluddin lho. Rasa ora sik. Ing samangke pinanganten kekalih dipun panggihaken wonten ing dinten Minggu Paing. Donga pangestu dumateng para sesepuh pinisepuh para alim ulama. Tumapak ing adicara pepanggihan pinanganten. Ing samangke reroncenge adicara panggih manten wonten ing dalu punika. Nggih punika awiwiti balang-balangan suruh. Yo. Ayo ndang balangno. Balangno, ndang balangno. Ndang. Hei, hei, hei. Balang ki yo balang. Gantalan nyapu kok balang helm. Nyapu tuh bocah-bocah iki. Lah apa sih dhek balang? Gawa gegeman. Gawa gegeman sik. Enake kuwi yo, Mas. Wih, golek gegeman. Gegemanmu apa? Sertifikat apa BPKB? Ngono. Iki gegemane nyo iki. Nah, wah, Ben merempel gudule. Gua aku. Cilik ae. Kuwi gegeden. Eh, tak bialang ben minggat golek sing ayu. Iki ki nggih jagani iki lho kok iso. Ayo. Ing samangke tumapaking adicara kawiwitan ji punika. Temanten kekalih balang. Iki lho Mas, gantale iki lho Mas, gantale iki. Balang balangan suruh. Ya, balang sik aku. Ini Betul ini. Nah. Hop hop hop. Kaya dilebokne lho ngono iki. Wong balang dadak golek blowokan iki nyapun. Balang kenekno ngene lho. Lah tak kenekne. Menapa to pedinipun gantalan suruh kesusu sak kepengin anggone weruh. Weruh keluarganing pinanganten putri lan ugi weruh keluargane pinanganten kakung. Ing samangke sampun adicara balang-balangan suruh inggih punika kapratitesaken Ugi balang-balangan gendu. Adicara sesungkeman. Lah lah lah, bocah metuk. Sing sungkem ki sing wedok ki lho sik. Eh, lemu ra iso ndodok. Iso Sungkem sing ya. wedok. Ndodok. Iso. Lah kok Iso. Eh, ndodok yo gawe aturan Mas Pak Pyok ngono ku lah yo. Lah kuwi Ndodok ki yo ngene lho, kowe iki jan mau wis kadung adicara sungkem ki lho ngene plek. Lenggahe alon-alon, plek. Njur ning ngarepe dimatke. Nah, terus Opo iki? Kowe iki aku ae. Ya arep nyanyi. Terus langsung katurke kabekten. Ayo. Ing samangke adicara sesungkeman pinanganten putri. Nyuwun nidi pangestu. Bojoku gede sekok. Ngono. Ah terus muni Pit. Opo kuwi? Opo iki? Kalah rasa mbok teroke. Lah jere kon muni ngono. Eh muni piye? Eh muni piye? Opo iki? Malu iki. Watas kene. Ing samangke anggenya pinanganten putri sesungkem dumateng pinanganten kakung. Wedi. Duh, Aturaken sungkem kula, sungkem pangabekti kula iki kanca. Dumateng panjenengan. Sik. Mugi-mugi katampi. Eh jangkrik. Iya ta Mas? Iya ta Mas? Lah kok arep mbok perkosa? Urung wayahe. Kowe iki wis sungkem tok ngene lho, kok iso. Lah jere sungkem. Penasaran karo. Ayo kene. Penasaran karo. Sik. Yo maju disungkemi. Iya lho. Ing samangke pinanganten putri wonten saandhapipun pinanganten kakung. Duh Kang Mas. Duh Kang Mas. Opo kuwi? Sungkem bekti kula katur kagem panjenengan Kang Mas. Sungkem bekti kula. Bodol-bodol nek. Wis ta meneng kono lho. Ndang to. Mugi ya saged tinampi. Mugi ya saged tinampi. Bekti kula kagem panjenengan. Bekti kula kagem panjenengan Kang Mas. Tak tampa, Nduk. Muga-muga kowe bisa tresna marang pun kakang. Pelit-lit. Ing samangke pinanganten putri anggandeng asta sesarengan lumampah tindak sak pecak nut jumangkang suku kedeping netra kalarapaken wonten ing damparing keprabon. Lah kok temanten lanang matane picek kuwi nyapa kok dadak Lah tuton gandeng ngono diseret ngene yo digandeng ngono Kuwi lho sing marai. Ora kok ora. Gandeng ngene iki lho. Gandeng ngono. Ngene. Ngono. Ayo, sapa ki? Lis, Lis. Sapa ki? Ajeng teng pundi Mas? Alah, ajeng ngedol cempe ni le. Kok dadak tekoki barang. Kene. Tak pikir lek Mas Kluthuk ajeng ngawinke kebo. Mbak sitok nih, Mbak. Saya sembarang kene ta, kunjung apa kuwi kono. Ing samangke minanganten kekalih kalarapan kula damparing keprabon. Tumuju wonten ing Pawiwan Agung Handum Katrisnan. Sowan wonten Kanjeng Rama. Tuwin Kanjeng Ibu. Sak berkatianing para keluarga agung ingkang saking Bulurejo, Sarimbit kalian keluarga saking Kaliwungu. Anggenipun ngabekti dhateng Kanjeng Ngasu. Kok Kok Kanjeng Asung iki lho iso. Ya ting Kanjeng Rama kok iki iso. manten tenan lho. Ing samangke temanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Padialon gamelane. Duh, Kanjeng Rama. Apa ya? Kayak kuwe enek lho ta. Nah, nek pake lho. Pae lho apik. Apik matane. Pancen Bapake mbok iso Gue nek pake pancen nabi iki bar dicet. Ndak maksudnya jarike lho, Mas. Wong nggone bapake nek andeng-andeng ya apik. Ayo, sing tenanan iki dipirsani bapak-bapak iso. Ing samangke pinanganten putri nyuwun niki pangestu dumateng Kanjeng Rama. Duh Rama, Piye, Nduk? kula nyuwun pangestu dumateng panjenengan. Anggenipun kula bebrayan saged to. Le, Tuk, Dalem, Pak. bojomu kan mundur, Le. Napa, Pak? Iki nggone bapak sinyale lagi apik. Kon mundur. Kleru neh. Ayo kemajon no kok iso. Gue muluk. Aja ngono keri. Jan iki wong apa unta budi. Iki tandon banyu. Ayo bae dinteni. Mugi-mugi saged to langgeng. Iya. Ndak pangestoni ya, Nduk. Kowe siji-sijine anakku sing ndak tresnani muga-muga kuatno atimu, selehno pikirmu, matepno tresnamu marang garwamu. Muga-muga bisa atut runtut runtunan kaki lan ini kang jinangkung ya Cahyu. Injih Rama. Ing samangke sampun paripurna anggenipun nyuwun idi pangestu pinanganten kekalih nyuwun Kanjeng. Kanjeng. Nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Tumapaing adicara lukar gumantos ing samangke temanten kakus nyuwun pangestu Jumbleng. Temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho. Oh tak jejeg tenan mengko. Wene kono wae kok iso. Ning karo ibuke dhewe nyapa to jane iki. Lah sak ibu-ibu iki nggon tata krama digawe. Bu. Nyuwun donga pangestu. Muga-muga anggen kula rabi kalih diajeng gas 3 gram 3 kilo. Muga-muga awet ya, Bu. Ya Le, tak pangestoni. Muga-muga awet tanggonmu bebrayan. Amin amin, Bu. Nggih. Ing samangke temanten kakung lukar gumantos papan ingkang dipun lenggahi. Temanten putri kadherekaken nyuwun pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Bu. Piye, Nduk? Kula nyuwun pangestu panjenengan, Bu. Iya, Nduk, tak pangestoni Nduk Cahayu. Mugi-mugi anggenipun kula rabi kalian batang niki saged Ya tang gudelmu. Saged langgeng nggih, Bu. Iya, Nduk, tak dongakne iso sukses sugih ya, Nduk. Amin. Nek ra iso sugih, bojomu lebokno pesugihan ya, Nduk. Injih, Ibu sendika dawuh, Ibu. Oh, Ya Ibu. kala-kala kuwata ya, Nduk. Ibu biadab. Ing samangke para jululadi hang laras ngedalaken kopi kalian teh. Sinambi ngedalaken dedaran inggih wujudipun rawon nyarengi temanten kakung nyuwun nidi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Anakmu nangis. Terharu, Pak. Ya apa? Kok nangis ngopo, Le? Wis aja dadak nangis. Aja dadak nangis. Saking Saking bahagiane iki Aja lah, Pakne. Bocahe kesenengan. Tok minto. Ah, kalau jajan. Sampeyan nyapa nangis. Sing nangis iku, Dik. Loh, trenyuh wong kono ki. Trenyuh to nyawang manten kaya ngono ki trenyuh. Wakil kok iso. Ing samang kene lho. Ing samangke temanten kakung niki pangestu. Kula nyuwun donga pangestu. Baleke nangis mergo ditinggal-tinggal bojone. Sabar ya, Ling, sabar. Bapak, Ling, Ling. Buke, dudutan anakmu. Piye to Le kok kaya ngono ki Aduh, Le? Le, iki ulek-ulek ibumu Le. Kok iso mbok ki piye Le? donga pangestu mugi-mugi kula awet, Pak. Tak pangestoni ya Le. Gon ngandung bebrayan muga-muga ora ana bebaya apa wae. Tresnane bapak kaya tresnamu marang garwamu ya Le. Nah, diterokne kuwi pake ngono ki. Yen menawa kowe sedih, bojomu aja mbocak sedih ning jaken seneng ya. Le. Ya. Nyapa nggonku mbokmu? Kene tak dilat. Kowe kudu sabar ya, Nggih, Pak. Aja nganti kowe lali garwa sigarane nyawa. Wanita wani ditotole. Anak kutuk jok kluthuk. Kowe kok sabar. Dina iki seneng atiku. Piye rasamu? Bapak tresno. Kaya seneng aku. Pirang-pirang dina. Iki bojomu aja mbok sia-sia. Kaya piye kuwi yo garwa. Ibu nimbali jenengan, Pak. Endi? Ya. Kanjeng. Kanjeng. Wis. Lah wong diwarai apik lho wing rusak-rusaki keliran kok iso. Nah, iki dibablaske gandeng wis temantenan padha senenge. Suka-suka. Nah, suka-suka tembange Tembang tambal ban. ban. Nah. Loh, Hubungannya apa? Loh, Hubungannya apa? lho nyambut gawe wis bebrayan kok. Wong manten seneng-seneng kok terus tambal ban. Mantene wedok amen bocor ae. Ing samangke temanten kekalih dipun lenggahaken wonten ing dampar keprabon lajeng dipun lipur kanthi campur sari sekar gadung ungelanipun nggih menika tambal ban. Ngono lho, sing nyarne aku. Setidaknya tuh pertemuan apa-apa. Lah kok hubungannya manten karo tambal ban? Mergo kowe kaya ban lah kae bojomu kaya dongkrak. Gondong lak cengelmu ya. Ing samangke Kanjeng. Wes, Lendang sutra kuning sampun katur pundutan saking bakule sate ingkang wonten Kromasan. Leres, leres. iki lagi krungu. Lajeng pundutane Bapak Sugiono Mas sing Cik. kagungan Ikjafa. Menika melayani bubut tunggak lan sanes-sanesipun menika nglenggah wonten ing Sumbringin Kulon ngunut Tulungagung. Bakal bubur. Ah, sing mbubuti tunggak nganggo apa iki? Alat, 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 ah. alat. Zaman sak menika ndamel mesin, mesin. Iya. Oh. Menika saged berhubungan kalian Pak Giyono ingkang wonten Sumbringin. Sing kula seneng niku lho Bu sinten wau? Bu Bakul sate sinten? Bu Yem. Bu Yem iki bakul sate gaya baru. Kok saged, Mas? Sing biasane nyunduki kenceng to Bu Yem iki digawe menggak-menggok. Lah kok gaya baru, gaya baru. Heeh. Gantinan Mas iki pundutane Pak Giyono tak pasrahke panjenengan. Siap, siap. Lagu saking Dwojo kaya ngapa? Nggih. Menika kalian Nggih. kula tak titip tembang-tembang terbaru Nggondeli Tresno. Ya, Tapi Nggondeli Tresno Tresno. nggih, siap, siap. Nadane apa iki? Dadi Nggondeli Tresno tegese Mas Asmi kalian Mbak Eki tetep tresnane digondeli. Saderenge kula nggih titip lagu kula anu pelok 6 6 Pelok, 6 pelok. 6 6. Oh anu. Bes. Anu dadi digawe kes anu ya Mas. Ya. Tetlak tetlak Ah, ya. bes. Ya. 6 6 6 6. Nah, Bukane saking Saking Kendang cobi. Oh, saking Ketipo. Niki nggih anu, kula ndamel lagu kalih Mas Oh, niku. iya. Lagu pitutur, Pak. Ya. Nggih. Coba Cobi, dicake Mas sak Kukup. sak ramban. Sak rambahan. Salampan wonten mengke lagi ngene. Ya. Cobi tublak tubtak tublak tubtak. 6 sembarang. Sembarang. Neno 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 ne. Ne ne no ne. No ne ne no na no. Ne no na ne ne no ne no. Ah, na na no na no. Tak. Yen lagi susah ilingo yen pas bunga, aja gampang mesuju kudu mesem guyang-guyu. Kabeh perkara ana solusine, aja digedhekne emosine. Sama. Jatahe manungsa wis diatur sing kuwasa, aja gegere mangsa, sing penting budidaya. Karep ndedonga dhateng Kang Kuwasa, mugi-mugi penjalukmu enggak dikabulna. Jarene wong Jawa Alon-alon lakon gremat-gremet watale slamet, sing becik ketitik sing ala ketara, mula aja padha tumindak culika, mula aja karo tangga, mula ayo. Urip sak madya. Iki, Pak. Besok kita ketemu di Batu atau di Tuban Atau kali di Surabaya, di atau di Surabaya. Surabaya di ITS ini kita garap. Ya. Gendinge teng larasipun pelog 6. Ya. Judule Sak Madya. Tanggal 17 Balai Kota Batu. Nggih. Lajeng. Ngeten to, kali jenengan to niku. Ya. Wah, aku ora petung karo awakmu aku. Aku lek lho, aku karo petung karo panitia ben untuk gedhi yo. Iya. Heeh. Welah. Oh, Mas Minto yo gedhi. Lah Pak Minto kan ngendikan ora petung karo aku, pancen aku petung karo panitia kono. Ayo takon petung dhewe, mau aku darani ku bathi. Padahal yo sithik. Ah, iya. Ah, njero tanggal 15 ketemu ana ing ITS Surabaya. Surabaya. Selawe, selawe. Tanggal selawe. Lah iya tanggal 25. Nah. Aku muni tanggal piro? 15 jenengan. Awakmu ngono sing muni. Jenengan lho. Tanggal piro? 15. Lah iya awakmu sing muni. Bangsa. Lah niki lagune sing bocah nom-noman. Ah, ya. Japi, Yang apa? Japi iki. Iya. Ya. Dalam rangka Hari Jadi Kabupaten Tulungagung Iya. niku kolaborasi kula Mas Sun Gondrong kan Mas Eko Prisdianto wonten pendopo Kongas Arum Tulungagung tanggalipun 20 November. Itu hari jadi Kabupaten Hari jadi Tulungagung. Kabupaten Tulungagung. Nanti dalang-dalang sekabupaten Tulungagung dipun Kelompokne. biaraken Mergo dikelompokne klek kelompok dibuang. Maksudnya ki Dibakar semangatnya Memang. agar tidak ada diskriminasi, tidak ada gap antara satu dengan yang lain. Betul. Kemarin usul dawuh dari Bapak Bupati, Bapak Haji Gatot Sunu, kita harus membawa generasi milenial dan membawa budaya lokal, mengangkat dalang-dalang lokal untuk memprioritaskan mengemban amanah budaya Tulungagung. Tepuk tangan untuk Satu-satunya Kabupaten Tulungagung. bupati yang peduli dengan seniman lokal tanggal 20 November satu kelir 3 dalang. Oh. Nah. 3 dalang pelawake 2 grup. Dwojo sama Gembos. Gembos awelo. Dwojo sama Percil JR. Ya, Iya. Nah, ngoten. Ya Mas, kanca-kanca yo cobi.